Ini penonton aturannya nih, penonton aturan. Jadi Gusti Allah gawe parilan sing ngono. Kok upamane ana pengiran tenanan liyane Gusti Allah mesti Gusti Allah diserang. Idzal taghaw ila zir arsy sabila. Sabila niku perang. Mesti Gusti Allah diserang. Niki nate niku. Namrud gawe Apollo, lucune ra mekakat niku. Namrud gawe Apollo. Apolo-apolonan carane piye kepengin merangi Gusti Allah ngomong gendenge lak ngate monggo letik unangan aku tak kandhani goblok kem kula aja nemrani lho gawe apolo-apolonan nah carane mbuh kas nggo apa ngono wedi. Terus golek manuk garuda sing gedhe. Manuk garuda petang iki. Ceritane ngene iki ceritane, mergo kula mboten ngerti. Sampeyan ngono ya lah ora apa-apa. Kula cerita dhewe nek ana keterangane. Manuk niku sikile dihubungake kalih kayu sing nggawa kas wae, peti-petina. Petang iki. Di sebelah sangkan dhuwur namrute nak jero manuk melayu petang iki melayu terus diunggah no carane piye le nyetir wong manuk ora duwe dijarak no kejaran boten namrut nggawa daging digandul no gangin daging mau jokok no ngone pucuk tumbak. Nah, terus di obah-obahnya nak ngarepe manuk garuda daging mau sing dadi panganane bendino ngono ya. Nah terus diajak ngono diunggahno kan munggah oh iso tung awang-awang ngono ku barang wis tutuk luwur ya wis sakwane ndekne ndekne wis nggawa panah oh nggawa panah. Rumangsane Gusti Allah dipanah ngono-ngono lho gending dane dipanah. Nah Gusti Allah dawuh karo malaikat Jibril panahe cekel celupno getih balekno ning aja kena namrute dadi panah munggah terus medhun maneh tutup ngene kase mau. Nah pucuke panah ana getihe. Mono. Terus medun ring donya. Tutup donya. Kandha karo Nabi Ibrahim, ki pangeranmu wis mati. Mono. Andhik mbah sampean sing dikandane piye? Andhik kapan? Kok ora dikubur, mbok disalati dikek ngono lho. Niki. Niki. Niku kedaden. Ana keterangane teng Quran, tapi singkat. Barang wis Nabi Ibrahim ditantang. Wis Ibrahim nek pangeranmu wis mati ngene iki sing mbok dukno meneh tentara opo? Niki. Nabi Ibrahim entuk wahyu. Namrud kon siap tentara arep teko. Niki sampean eling-eling. Nek ana wong blotone ra mekakat Gusti Allah ku nandingi ning ngene perkara sing sepilih banget. Tentara Namrud disiapke. Pundak tumbak pedang wis siap kabeh. Tentara sing dikirim lamuk. Lamuk wae digolekno pimpinan lamuk sing sengkleh. Lamuk sengkleh. Lare meng siji lamuk. Ngene. Dadi nggo pedang pirang-pirang dienggo nyuduk lamuk. Ale iso piye kok lucu. Lha niku modele lamuk. Nganut tugas wahyu. Sing lamuk sengkleh niki tugase mlebu ning irunge Namrud. Niku mboten langsung mlebu anggar irung mboten. Khusus nek mlebu irunge Namrud niku mlebu. Nah, tengeriku ngungkir nongone utak ini jeru urung nanti ber. Gak gila,
gambar sithik-sithik, ngurek-ngurek nak dhuwur, di buatel ngono ra dikukur keten kabeh, mandek niki mandek. Terus nek ngukur nek mandek maleh. Ngono ku nganti 40 tahun. Niki sampean pikir ora kepethuk. Tapi Gusti Allah gawe ngono. Ha ngono ku anggo dicrohati karo bacon lah. Padha matine kalau ngono. Niki. Dek kok dungono bacon ngono. Lah iki. Lah iku matine Namrud. Nalika pas 40 tahun lamuk sen kredi paringi ilham dening Allah supaya diteruske. Nah, gua telenane pengawal pribadi kondisi kok no ganden jiko ganden terus kon ngantem batu dua temen tek pecah dene lamuk sengleh mau metu wis sakemprit gedene ngono ku ambane irunge ngembok aku ora reti bahas irunge ambane barang dadi matine Namrud sebab lamuk sengleh lho kalah. Jadi dilurukno makhluk sing dianggap apes. Iki sing satu pelecehan menyek tenan. Amarga Gusti Allah kok dipadakno patung niku menyek. Nah, oh niki.